Kere, awakmu pengen nyanyi jas kamar? Apa awakmu pengen dole lukisan? Aku duwe solusi nih. Iki solusi nih, Rek. Iki lukisan abstrak, cocok dipasang di kamar utawa di ruang keluarga. Selain iku, lukisan iki nganggo bigora sing digawe toko emas 24 karat. Api lho, Rek. Yuk, tuku yuk. Kapan mana oleh lukisan kaya gini? Gane, mek mangew. Yuk, dituku yuk.